Monggo diaturi jumeneng. Monggo monggo Mbak Apri. Leng jumeneng iki wonten panggung. Mbak Mimin semanten ugi. Kemriki nglipur pamirsa. Wiri cendalu Mbak Limbo. Iki ora aku sik tak takon ki model piye iki kok. Kowe sandanganmu ki model piye aku tak takon. Menika simbol. Simbol apa? Nek wong wedok ki aja mung isoh manak, nek isoh ngopeni cara-cara pitik isoh ngangeti anake, ngangeti bojone kena nggo angrem. Oh, ki cara-carane dadi kaya pitik. Nek lek manak brol-brol-brol ki gampang, lek ngopeni niku lho isoh ngrengkok. Aku nek wedok awang kowe iki pelantrangan kok. Ngangremi. Ya kok kok ya kaya ngono lho. Nggih. Saged sowan menika wonten ing Nologaten RW 7003. Iki pancen panitiane ya luar biasa. Kula nyuwun pirsa, Pak. Lah kula ngantos pekewu wong Salwangsul sowan wonten catur tunggal ta iki mlebune kelurahane tendaleme Pak Lurah sampun. Dan padukan kledokan sampun sak menika wonten mriki. Ning bareng aku tekan karo panitia. Pak Kornos nggih menika. Nggih. Pripun Pak kok bintang tamune kula napa mboten kene tu mboten. Kula golek bintang tamu sing larang nggo saged ning kula golek bintang tamu sing gelem sambatan. Dadi kowe ning kene iki ya karo sambatan lho. Sambatan wong aku ndek sedulur ning kene kok. Sapa? Pak Sarono omahe kono kuwi. Oh, kae sedulur. Wala Pak Sarono nikah dini lanang Sukimin lepas dos panggupo jiwong ya kados mekaten. Wong neng sepanduk neng Bali wis Mbak Mimin kok ya. Lah nek Pak Sarono rak ngertine Sukimin ngono. Kono ngeterke aku tetak dhisik ya. Ketake kowe tetak cokotke kirik to lek. Omongan. Bingatan Pak Upami menika saged sowan menika dalam rangkaian pengetan 17 Agustus. Dinten kamar kamaran ingkang kaping 7 dasa sekawan. Nek merdika tumraping kowe piye Nduk Apri? Merdika tumrape aku ki bebas dari penjajah. Heeh, bener. Terus ning menurutku kurang komplit. Komplite piye? Merdeka itu artinya satu. Dengan tanggal 17 Agustus 45 tonggak nek awake dhewe iki diakoni oleh bangsa manca sebagai negara yang berdaulat. Dua hari kemerdekaan. Nomor loro, berhak menentukan nasib bangsanya sendiri tanpa campur tangan bangsa lain. Mandiri. Nah, nomor telu, nek wis merdeka banjur planning ke depannya bangsa ini mau dibawa kemana, iki menjadi PR kita bersama orang PR Punggawa Praja ning yo masyarakat cilik iki bangsamu arep digunakake melu mendukung jumbuh karo kadiwasane dhewe-dhewe. Banci yo kudu ngisi perjuangan. Kok nek banci ki terus mung tetek tok ora ngisi perjuangan. Ayo ora ketang ming. Ingin ku teriak ambiar. Aku mongko kulo karo nderek Pak Senong iki. Lah piye to? Ning saiki aku tataran wis munggah meneh. Iki kok munggah? Nyun sewu, Pak. Sak sampunipun Area Jogja semua sampun. Nggih. Menasional penyalur pirsa dhewe ning TV-TV sampun. Oh. Menika badhe nderekaken Pak Purbo Asmoro. Oh. Wonten Kanada. Wah, ya, apa meneh wayang kuwi sampun diakulih dunia to sebagai warisan budaya dunia. Asli Indonesia. Ya, ning Kanada nduk, so Oktober. Ya pengestune le, muga-muga selamat ya. Heeh, ning esuk mau dibatalke kok nduk. Gur batale diumuk. Lho maksudnya dibatalke dina iki mbok menawa sasine diundur. Diwas terkagum-kagum kowe iki kok. Pak Seno kadosipun kesengsem kalian kula nggih sak menika. Ngapa? Kesengsem kalian kula. Ora kesengsem karo sampean. Aku nyawang kudune iki di samping saya itu ada bintang tamu. Bintang tamu ini rasanya kok kaya nyawang pitik Taiwan kae. Kok kesangeten lho menika ya model lho menika model lho. Ah ya ora kaya. Mula kebayak ki ya sing apik. Sampeyan ki mang nyawang, mang bayangke. Nggih. Pada suatu saat sampeyan bayangke cewek-cewek ngenten iki pakai kebaya lurik, ditalekke teng pudel nika. Terus jarike ditalekke ning tekan gondengkul nggawa tenggok neng sawah niku ayu-ayune wong Jawa. Wih. Oh ngagem kebaya lurik. Jarikipun namung sak menit ditalekke. Terus turut galengan do mlaku kae titik-titik arep ora nganggo make up apa ngono niku ayu-ayune wong Jawa. Ayu-ayune wong Jawa, ayu natural alami. Iya. Lah menawi kula kados mekaten menika mbok menawa
Pak Sino kile nyun sewu le. Mirsani rodok kurang permono nerak cerak to mbok menawa lho nyun nyun sewu lho menika mbok menawa saka kaduan ngoten lho lah. Dados anggenipun nyondro mbok menawi klentu. Monggo. Saestu lho menika cek nang mata batin lho menika Pak Sino kok kaya wedi ngono ya lek. Ora wedi men le nyondro kok jeng ati tido-tido ngaten lho penyal menika. Terus pundi sampun? Netro kalian penggalih mana sampun sami. Pandangane Pak Seno kok. Kula tahu weruh kaya ngenten iki. Nggih. Dadi kula kaya dejavu istilahe. Nggih. Dah dulu pernah lihat sekarang ketemu. Wah, sing tunggu sumur kula. Kok kaya lelembut. Kok jan kok lelembut to jan kok kaya kok kesangeten lho tunggu sumur lho. Ini kuwi ngono kuwi mung wujud kapange karo aku kok lho. Piyai kakung ki nek tresno ora kudu langsung disampaikan aku tresno sliramu kadang kalau nganggo sanepan ngono kuwi. Dikalang-kalang sih. Kan ngertine tunggu sumur to, bakale tunggu kamare panjenengan iki. Oh. Ki mung dikalang-kalang kok ora to the point kok maksudnya. Aku nek rabi karo sampean iki anak-anak wit gedang. Kok saged wit gedang. Ya padha pelantrangane. Terus anak-anak kluthuk ngono. Sih bang ingkang bahkan sakit mongkok bombong sakit suan sama pak istamu buatan dirakan penjenengan menikah buatan ateges kok kulau kalian penjenengan ku pripun-pripun buatan. Oh tidak, memang saya sudah kasih tahu ke apa jenengin apa penonton pemirsa sedoyo. Tidak, Mbak Mimin Mbak Api itu manajemen sendiri. Mungkin Mbak Mimin Mbak Api itu kali kulau terus mungkin dia tidak bisa berkembang, biarkan dia berkembang. Ibaratnya manuk ngoten men iso melayu rono mabur rono mabur mriki ngoten bener. Ibaratnya manuk iso mencok kono mencok kono. Bener pokoknya rasanya kalau-kalau mencoknya gane Mas Bayu, kalau-kalau mencoknya gane Pak Seno leres, sampean kajengi bebas ya, berkesenian itu perlu berkarya bebas, jangan kewengku. Elisa juga saya kasih gitu. Itu nanti Elisa suatu saat manajemen sendiri. Anjir. Elisa kula ning pokoro Elisa wiwit saka brindiran dewulu wis dadi dewulu. Saatnya mabur terbanglah Elisa. Anjir. Matur. Nggih. Hati-hati lho nduk, rupamu ayu lho. Lah nyapa? Ku nek golek sukses ki gampang. Mm-mm. Pak Sino nyatane melalui generasi muda ana Mbak Elisa, ono Mbak Orisa, ono Mbak Anting, saiki ngagek muncul diopeni Pak Seno, saiki luar biasa. Namanya meroket. Ning nek is meroket jenenge kudu dijogo. Aja kaya aku. Lah kowe piye? Tak dol murah kok aku terus sampe. Ya aja kaya ngono kuwi kok terus dol murah. Lah kan kleru mulo aja. Wah, matur suwun. Ngaten, kersane to cantik-cantik tenan. Dilagati kok ya. Tur dasare ya jadwal jenengan ya ora umum, Mbak. Hei, iki wedok. Jadwale ra umum ya mongkok to sedina ra mung ping 3 ping 4 ton aku. Iya nek esuk resepsi, sore banyu mili, iki mau campur sari sik terus wayangan. Lho, esuk duduk sumur lho ra ya. Lho kuwi ya pakaryan kok kuwi tak planning. Sing penting kalah kok nggih. Tak planning kok aku. Gotong royong barang tak jadwal kok aku. Ketungkul donya tok terus lali serawung ra ya ra. Lah iya nek ya kudu bali ning jati dirine kok ya lek ngono kuwi. Nggih. Kersanipun Mbak Limbo. Nggih menika karo diselani no Mbak, diselani tetembangan men kepenak menika wonten awala saking anu Pak Lurah. Yo yo Pak Agus Santoso. Kalau wae sampun salaman kalian kula Pak Agus nggih. Ning nembe salaman ke mawon nggih. Aku izin. Kula seprene nek ketemu panjenengane izin. Lha kula dek mayang teng dalem menika medun tengah wengi. Oh nggih. Masuk angin. Nggih penyan ragi sayan menika. Kula rasane kaya piye ngono kuwi nampani dite kaya ora tekan ngono lho. Nek tetep tak tampani watake. Iya. Ya wis ben ra apa-apa. Mat Dirgahayu Republik Indonesia ke-74. Salam budaya semua warga Padukuhan Ologaten. Doa restunya untuk maju pilihan 2020. Ya, sukses buat warga masyarakat Catur Tunggal nyuwun Gending Banyuwangen. Oh ya, wah Pak Lurah iso majune taun 2020. Ya minangka dadi lurah meneh no. Ya, wis pokoke awake dhewe siap dadi tim sukses. Anggrek wayangan. Iya. Menika ki wonten napa Mbak Limbo? Diwaca sisan lek. Dumateng mantasaning Widyawati tetungguling Waranggana, Mimin Saputri Ratu Angga Inggi ingkang sansaya ngedapi-dapi pasuryanipun. Neng kok plantangan lho.
Saking keluarga Bapak Sarono wonten tempel, nyuwun doa restunipun atas dibukanya usaha cucian mobil dan warung makan. Oh, iki iklan. Dayun di Jalan Perumnas X Nandarental. Mugi lancar, amin. Sawerane engko mampir ngomah ya Mas Sukimin. Sukimin iso mampir tenan. Ya, engko mampir. Nanti kok Mas Sukimin. Iyalah. Ana meneh apa ora? Engko meneh rak ya engko iki ku pancingan ku rak ya ono meneh. Nggih. Ingkang parnyuwanten kula menapa Dek Apri? Dek Mbak Apri mawon. Kula mboten. Ah sampean niku jarine dua-duanya itu punya kelebihan sendiri-sendiri. Oh, ngaten. Mbak Apri nggon swara. Kula ngen Pak Surya. Untuk kecantikan yo Mbak Apri. Oh. Lah terus kula? Sampean yo minggu genep-genep ngono wae. Kowe iki patute tunggu diesel lek. Aku di ngonoke Pak Sino langsung aku gatel kabeh. 200. Apa brai yo aku yo Pri. Carane jago wayah didu ngono lho, Pri. Lah dirongkat sesasingkat sesmongso rendeng to. Kowe ngerti ora, kowe ngomong brai ngono. Orizae langsung ngelus-lus weteng. Lah ngopo to? Lho, nek gelem nglakoni lho nyun sewu nek gelem nglakoni, Piyai Kakung karo Piyai Putih iki padha. Padane piye? Nek ndek pepinginan iki jane padha wae. Angger sikile ditimpahke ngono kuwi jane ya pengene ora kewetu. Angger wong lanang ki wayah sore wis klitah klitih lha kuwi ya jane ya ndek karep wong wedok ya ngono mung arep ngomong njuk Mas ngono ora wani kok terus basane njuk ki lho kowe iki mbok ya sing rada alus sithik monggo ngaturke napa Mbak Mimin eh Mbak Apri ya kagem para pepunden bini sepuh nolo gaten nyuwun podang kuning mawon podang kuning dipun bawani nggih wah cari iyo kembar nanti ngoten ada regono rupa larok rupane muntir ngono nek gerwong wedok ger ngabul-abul dite wong lanange jagatan kudu pinter ngedi salira ngadi busana piye carane blonjo seminggu iso diundur dadi setengah sasi piye carane iso nyelengi ya nek garwane ki sehat terus nek garwane pas masuk angin ra iso makar yo glo wong wedok ki paribasane isih duwe celengan nek ger ayu-ayu rupane jagatan alah kok terus golek pembelaan diri Pak. Jagatan iki ayu kabeh. Niku mesti iso dadi daringan. Kok kowe iso? Ora. Ayo. Mangga. Natian wujud temong peksi. Peksi menika nek wong umum kuwi manuk. Nah, kagem kadang kaneman peksi menika manuk. Basa Indonesiane burung. Nek tatarane dhuwur kukila. Nggih. Nek cara manuk kula menika manuk menapa Pak Sena? Kowe apa? Nggih menawi peksi kula menika peksi menapa? Pleci. Kok saged pleci niku lho? Ayo ming cilik kok. Mboten labet napa napa. Ah labet ki sing apik kok pleci. Ming kok kutil. Nek miturut kowe apa Pri nek kaya aku iki kira ya paling labet apa-apa apa kutilang apa labet muri. Iki rak cara nek Orisa apa Elisa apa Mbak Ayu apa Mbak Tati ngono. Mosok nek kowe labet. Lah terus gagak. Gagak ku simbol kematian iki. Lho mah apik no ngaitondo. Jarine Mas Sol iki aku du gagak. Lah apa? Mbak Mimin kok ya manuk anu ancel galeng ancel galeng ki manuk manuk apa kuwi kuwi ngarang-ngarang lho anu lho manuk sing gunung-gunung ten sawah terus anjlek anu gunung-gunung terus anjlek kae gemak sawah oh nek te mriki beda papat beda jeneng kok penyan menika ya ora wae kuwi gaweanmu ora ana manuk ancel galeng lah lho bedonggon benten lho nek ana tetep nang ndi jenenge gemak kebon anggere dikit-dikit-dikit anjlok wit pun benten-benten kok ana sing wit munggur ana sing wing mindhik kono kates kan ana sing kates gandul pepaya sing nganceli kuwi iki sing nganceli kuwi iki manuk apa jare lah ya kuwi tengkek buta sing aduh apa jeneng aduh ayo no ayo bacake akeme teline nyanyi nembang saben dino awan bengi ya suarane ora entek Mbak Apri iki. Lah mboten sak baene kok mriku. Kok ora sak baene. Mboten sak baene. Sak pripun? Kok ora tau wadus.
tekan dukune ra tau wadus, Mbah. Dadi aku mung ayune dicedhaki wambu lateng. Ya ora, wadus ki ya perlu kok ya. Penyan badhe gondo kula, Mbah. Mak. Mambune solar kok kowe. Carike apik. Kebayake apik. Nggih. Jerone ya ming krokodil. Jenengan iku pun ganti no sani. Wis ganti nyepelek ke krokodil modern no aku. Apa? Ihing. Ihinge merek apa? Zaman kuno ana merek iki. Zaman kuno ora. Kok Ihing? Zaman dhisik ana ya, zaman dhisik. Murah sih 10.000 kan lho zaman dhisik, nek saiki wis ora ana. Dhisik kowe ketoke nganggo merek elektronik to, Lek? Apa to? Sony. Mbok ra buka wadi kok ya jenenge. Ayo. Ana. Wes. Pinggan kula. Lana. Goleki. Goleki si podang kuning. Soalik ini serap enak, saya aku pindah pri. Pindah siapa? Eko. Iya, singin di tahu singgirang. Iya. Wah, koyo asli asli yo kai. Gonta ganti. Harus solikin jorati tompo terus pindah Eko. Jorati tompo pindah kai. Gonta ni sopir truk. Niku, kabian lawas niku. Pak Nyan kau. Eko iki ketok anteng ngono lho mesame lho nah mesame sukri caplet cem ngono iki kan malah gemati kuwi karo wong karo ora gemati karo bojone wong kok bojone wong bojone dhewe ibu bengeng tiku nyanding bisa Jan Mbak Uwes nenek bagiannya dewe-dewe ini semen dianus sing bagiannya aku kok. Gak ngerti goblok ya pria aku ya pengen tampil oh, betul harus Gak ngerti aku kibung, kudu latihan gak ngerti aku mung timun wungkuk genep-genep kowe ya apa gak ngerti minggu tua-tua gak tua-tua kok gak tua-tua tau gue ayu-ayu tapi ini tua tenan kok ya kaget bacot nenek suara aku rapra yuk ya orang mbak Mimin ayo cakepannya biar tau pri nyanding bisa nya. Lho piye lho kowe iki nek ora kowe kose. Ya sing penak. Ya alon-alon. Cuman kok ono iki lho. Kowe pengen aku jenengku Asor. Piye lah kuwi Mas suarane. Jenengku wis mumbul lho. Mantan kanca. Lah mantan iku cara-cara sekolah grade ku wis naik, kelas e ku wis naik kok malah ngono kuwi. Ndaranmu ada lumuk tok no aku. Ya. Wis aku tak meneng. Nah, wis ora tak nyuwara. Ya aja lah aja ganggu nek jeneng nyambut gawe iki ngono ku mong tinemong. Nek kudu ditata lho suarane. Ya iya ngono aja nganti kalah karo kowe no isin no aku bintang tamu kok. Lah iya. Aja ngisini-sini. Ngapa lambemu ki meneng kok? Oh iya. Lah banji kok galak era merok. Nyanding bisa. Waduh. Teknik miking kok ya, teknik miking lho kelasnya kaya Ruzhanaya Diva Pitch control lah ini Ruzhanaya ki alon-alon ditarik alon-alon ngini lah ya, wis, Emilia Contessa penyanyi gagrak lawas bisik nyanding bisa lho, Elvi Sukasih disiko ilmunya rapapa hati mesti kesengsem ora mesti kesengsem lho piye kakung ngono ku kagum kagum aku lho sampean ku ketok ayu malah nek pas ngenten iki lho nyanjing nek biasa malah elek ning bareng sampean nyanjing kok malah lho kok malah ayu kok malah ngenten niku mon sakniki di Banyukeras mawon ngene iki lho kok gege lho penyanyi menika. Ayo tunjukkan kecantikanmu, Lek. Nyanding bisa. Nek ayu ki ya wedok. Nyanding bisa hati. Ah, mesake kala menjinge car. Tombo. Kowe
Terima kasih, persisnya. Alah, suki men, blantek wedus. Lah kaya ngon kontes ngono kae. Pak Lurah kula nyuwun perlindungan. Wah, wis mulai, Pak Lurah. Diaturke Bapak kula sakniki Mimin pun ringkeh mboten kang Mimin dhisik, Pak. Lah kok iso ringkeh? Sensitif banget dhisik. Aku dinaikke Pak Sino piye-piye ngono kuwi teges. Saiki kesendu sithik ngono langsung aduh aku kok. Aduh ki ngapa rasane piye? Ya pengen diambung ngono Mas. Apa dhisik kok oleh diarah gur kuwi. Lah ngopo aku duwe tes duwe, omas duwe, mobil duwe. Mas sinten Mas Pices Raja Brana duwe. Lho apa duwe? Ora asar kok kekurangan. Sing ra duwe apa kowe? Ya kuwi mau, rata di sing golu wong aku. Lah larine gol gila arep piye kowe iki? Ayo lah gamina. Arine gol gila wong nang rong dina bringose tukul. Cek, kowe iki yo tak kandhani tenan lho kowe iki. Bola-bali tak kandhani kowe iki nek arep dandani cepak silet. Tak krok esuk iki. Lah sore bar ngasar ngono wis tukul meneh to. Dadi aku benake meneh sedih. Wes wong wedok kok boleh lah kok parut. Aku telaten nek nitili ngono ra traten, mesti tak keroki. Pak Sino biasanipun dipun jenggiti ngoten apa sih? Oh, kuwi gampang kok Mbak ngilangi. Nek loro ngono. Aku nak. Ingkang anu lho. Gun aku wis mulai ilang ki gampang lho. Tes pundi? Obate nang gun aku ana. Ning turus dilo, merem, dipatine gak anduk. Nggih. Terus kene iki disori jarang panas. Ngono wis mlonyoke lagi ngletek ngono. Genah ra tukul kuwi lek, sok perlu dicoba. Ra tukul alus tur belang. Kaya nganu kae lho, kaya garangan kae lho. Nek nang nggon kula jenenge blangco. Nyun sewu lho. Ngapa? Mau pisan aku ra apa-apa. Heeh. Kaya sing nunggu sumur kono aku cek tak tampa. Terus ngene-ngene di banyu keras aku sodok deg. Lah kok iki malah ra iku di jarang panas. Cok nyeten mawon, Pak. Kowe mundur. Aduh, iya, pikir mbok tua. Aduh, ya ini sore ngerti apa. Nyun sewu lho menika. Iya. Aku wis nyun sewu ra kena jenengan duka apa piye-piye. Mboten ajeng nesu. Kula suwan mriki menika didhawuhi panitia. Nggih. Dudu karep kula dhewe. Nggih. Jenenge wis tertera dengan jelas bintang tamu. Panjenengan yo pirsa kanca-kanca warga laras yo ngerti. Lagi iki lho. Upamane ra nyawang paling ora ya krungu. Enek dalang kok donek-unekke banci. Kok sik menengo? Iki soal harga diri lho, Pri. Soal harga diri. Iya. Krungu ra kowe mau? Padake penunggu sumur. Wis tak tampa. Wis mbok tampa kanthi. Terus ngene meneh mar banyu keras. Oh ta padhe. Paribasan wong kitinge ditambake. Teping telune. Lho kok iki mau ra iku di anu jarang panas. Mek koyo garangan. Ya cek liya kok. Menika nyon sewu. Heeh. Kulo ki yo ndek ati Pak Sen. Oh. Kulo ki yo lahir saka guar gebal de mbok kula padha panjenengan. Ora mlethek kok kayu watu. Aku yo iso. Panjenengan yo dahar sego aku yo mangan sego. Aku ora mangan sego wis suwe. Berarti mangan wong. Heeh, ning nek kowe ra doyan aku. Niku kudu diklarifikasi. Ngeten mawon Pak Panitia. Piye? Jeng-jeng. Lho. Ditarine ajeng gawe kula tari sen. Pak Sino ki gelem ora kabonan mimin. Nek kok mboten kula mulih saiki ya ora apa-apa kok. Ya sana gak muli ya. Iya. Mulih tenan. Rezeki sewu dalan. Weh. Mulih tenan. Adake. Lah kan melu. Padahal wong tipis aku. Anu numpak apa kowe? Kok numpak tong kulino tetek kok ndek tak numpak. Kulino tetek aku ning dalan. Garek ngene tekan ngomah. Lah. Ampun sok ngoten niku, Pak. Kasih do mulih. Kok sik urung tak. Piye ta? Mulih ki sing nyangoni sapa sik? Lho, arep mulih kok dadak njaluk sangu ki ngapa? Jenenge wong nesu ora konsisten ngono kuwi. Nek nesu ki konsisten, rasa sangoni ra apa-apa wong kulino tetek kok. Sedumuk bathuk senyari bumi. Dar, iki dhuwur. Ini soal harga diri. Heeh. Oh. Bukan soal uang, bukan soal nama. Kredibilitasnya dihancurkan malam loh, ini. Sampean kredit nopo? Sampean ku kredit nopo kok lene suka karo aku? Piye lho jenenge iki kok dalane piye to kok akune jongkok ngono to kok nyangkel banget. Lho kok ya saiki kok. Lah sampean muni piye? Kredibilitas saya. Nah, sampean niku kredit apa kok nesune karo aku? Mbok yo disaur ajek. Kula niku ya mung kredit manci jane. Kok malah dadi
rembukan mendring iki piye to? Intine ngaten lho, Pak. Intine ngaten. Wong wedok ki aja sok dingonokke ditanding-tanding iki diomongke ngoten lu digocok. Contoh ki sing apik. Oh, Mbak Mimin kaya artis ibu kota. Nah, niku oh, Mbak Mimin intelijensinya kayak sinten? Okay, lah iya. Pamane Ibu Menteri on Bu Susi. Oh. Lah pamane oh iki kreativitasnya kaya iki. Seperti itu dadi untuk memicu. Dadi semangat. Carane wong ning panggung ki adrenalinnya naik. Kulo manut omongan sampean lho Mbak Mimin. Lah pripun? Sampean mau ngendika pirun? Wanita itu harus paribasan dihargai. Nah, sakniki lho tak takon. Sampean iku wanita napa dudu? Modyar kowe. Modyar kowe arep muni apa kowe? Ning malam ini kulo anu mewakili harkat martabat wanita. Kami mewakili kowe. Mewakili kok arep. Dadi kulo nesu wae mboten pantes. Ora. Ternyata aku keladuk wani, Nduk. Kladuk wani kurang duga iki mau. Kene njaluk ngapura. Kene. Semangane ora. Laku dodok. Karo dalang kok lewani. Nah. Laku dodok ki piye? Laku dodok ki piye sing memper. Ya wis ngono kuwi bener ngono kuwi mau. Ayo, nah. Karo melet. Hati-hati. Sing hati-hati nih melaku tole nih. Aku kiyo nganu lho Mbak apa sih? Niki mung kebeto raos kapang kula kalian penjengan. Satemah kula nek kesendu sithik ngoten niku hawane pengen muntap. Ali-ali lho Pak Sino ngatos-atos. Iki artis ibu kota kok gelange kolor katrok iki. Iki apa iki? Pak Tunar itu mau liane tentang wong lanang pelajunya neng di wong lanang podo wong lanang tiwoso ketemu wanita akhir tiwoso artis ibu kota kok sabune gif astane penjenengan Pak Seno ngapa sepinten lepat kula kala wau kladuk angin kula matur nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo, Mbak. Nggih, astanipun? Heeh. Ah, mbok dicongke. Alah, kok wedok-wedok. Amin, min. Kok tangan kula glodhoki ngateni pripun nggih, Pak? Oh, lah iki. Coba. Iki mergo kekerepen ngemek-emek kulit wedhus. Kuwi ora bar besar to, Le. Ngeleti lho kowe nggih. Menawi padharengan kula kados ngeten. Ora. Kok nyondro tangan iso kok nyondro padharanku ora iso ya. Emang aku medeni kok. Mengke pados panggenan sanes nggih. Ya ah wis. Golek nggon liya aja ning kene. Ade kek ngendi terusan. Iki mau mung anu nduk. Sangka kapangku karo Pak Sino iki lho paribasan ra iso tak ungkape nganggo rembug sing anjir. Saiki langgame bacut kena kok ndak kelangan ngeng. Apal apa ora pedang kuning? Ora ilek. Ya engko tak benerke ajar sik. Alah win rumaksaku. Iso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng miterang ganku ngoleki harap kerasa esok awan nganti wengi eman-eman yang nganti
kan dudut ati keberanan moraman dok ati kusan soyon dodo tak seranan di son sipun yang andudut ati keberanan nora mendo atiku sana soyo dodo tak seranani sunpikat bulu dengan tiba-tiba kok iso rasa dipernake asal tiba. Iya. Iya, Mbak. Matur sembah nuwun tanpa pepindah. Iya. Nggih, seneng tenan aku iso ketemu meneh karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Menika guyon-guyon pari kena ampun dilebetke penggalih. Oh, mboten. Ning rakitang guyon rakitang sithik ana isine pri. Piye to? Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa-jasa para pahlawannya. Jadi enek unen-unen jas merah kae jangan pernah melupakan sejarah. Sejarah kae ya bener ya Le. Pak Sino kanca-kanca warga Laras, warga Nolo Gaten kula kalian di April paribasan galek nglungguhi koso gumelar. Perjuangan para pahlawan dengan tetesan darah keringat dan air mata luar biasa. Jangan kau sia-siakan perjuangan para pahlawan mulo diisikan di sak api-api e yeah. Jumbo karo katibasannya awake dhewe. Nek pahlawan sing saiki tok rasake ya itu pahlawan keluarga yaitu orang tua kita. Paribasan wong tuane dhewe paribasan is nimpal tai uyuhe awake dhewe ning awake dhewe durung ngupeni wong tuwa, urung sak ujung kukune. Umpama kula kalian penjenengan kabeh iki rung iso nyenengke atine wong tuwa, paling ora aja natoni atine wong tuwa. Mergo nek wong tuwa bacut tatu atine, engko ngendika sing ra prayoga numusi sing rugi awake dhewe. Dadi kudu ngati-ati. Kudu ngati-ati. Lho nek ngati wong tuwa, arep muni apa kowe? Uripmu bakal kesurang-surang. Surang-surang tenang sing rugi awake dhewe. Kebaik pangati-ati. Dadi cara aku kaya kowe wong tuwa ngono ya kudu kudu disayang. Nek ngantuk omonganku numusi, lho. Pak Sino karo aku kudu sayang nek ngantuk omonganku numusi. Lho. Lah aku iki karo Pak Sino ki tuwa sapa? Tuwa aku kacek 2 taun. Tuwa sinten to, Pak? Kula kemandha so 3 taun iki. Oh, ya tuwa aku kacek 4 taun kok. Oh. Ning piye kakung karo piye putri kacek 4 taun 5 taun iki pomo bebojoan biasa lho, Nggo. Soale wong wedok iki tuwane cepet. Alah, kowe iki kaya woro. Kan mau gur ngak wedok, nek wedok nguyoh ya ngadek, aku ki ya ngono lho kowe.
Apa kok iki ngindik apa piye? Tau lho nduk nang darah dhuwur. Patus to ya ra ragi rekaos to. Nggih. Ana godhong, jenenge carane arti kudune kan ana to, terus tak godhong iso, kang godhong. Lah kok mule iki malah wujud. Lah godhonge ana ulere. Malah terapi alami. Iya. Rasane. Wow. Yo pengalaman ki yo pengalaman. Cih, pengalaman. Aku lho mbiyen ndak jaman Mbak Apri pertama ketemu aku ki munggah panggung ki wis meh wae kepencut aku. Dok nalika wonten tangkilan rumiyin. Nggih. Wis ono sinden kok ayune kaya ngene. Kalian nganti rampung wayangan ki tak tutke wae bareng. Di Apri? Nggih. Bareng mlebu kamar mandi kok lho. Kok nyuwara aku yo ngono. Nguyui cumplung niku. Nggih. Omongan kulanang. Iya. Ayo di anu dikancani Mbak Elisa, monggo Mbak Elisa. Iya. Wis. Mbak aku, Elisa Orkarus, heeh. Sing ladeni kowe ya elek. Ki pesinden marake bludrek kok iki. Kok pesinden marake bludrek piye? Niki. Kowe tak bocah cemi-macemi mun ngomong tes-tes natoni ae. Halo. Jocrak-crak. Jocrak-crak aku arep tok lalap e kok. Jocrak-crak. Mbak Beli. Kangen ya aku. Iya. Mbak Beli, karo lek ki ben. Elisa ki ya sadara ya nek aku lanang ki. Oh iya lali. Eh, kowe ki ya iso ngetengi arep ngono. Apa nek ngetengi apa ngetengi? Ngetengi anu menghamili. Mbak ya oh. Heeh, soalnya organe ya tetep lanang kuwi. Tetep lanang ya. Kala-kala fungsi rakang telung dino pisan. Tetep barang lanang ya. Aku wedok. Wedok? Rum dadi. Mondo-mondo. Kondo-mondo. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu lek ben pripun sehat to? Alhamdulillah. Kok tambah gendeng ketoke? Kok tambah gendeng. Gendeng. Tambah gendeng mau nangis-nangis bareng karo Pak Seno. Lho ki wong wedok ki pengen nek ngetok kek lho ngono ki wong lanang bersimpati. Syukur bagi ramung simpati ning berempati. Oh, terus apa to sing dirasake wong wedok? Jare lanang. Ceritane. Oh, ceritane. Etok-etoke. Etok-etoke. Tur niki nggo gambaran mboten mung Pak Seno, iki mung nggo pralambang. Wong lanang sik sok natoni ati wong wedok ngantek wong wedok iki meneteskan air mata karena kok sakiti hatinya bakal menutup rezekimu. Oh, ngono ya. Berarti aku nek golek jodoh kudune sing iso. Sing iso ngomong rasane. Ngomong ya. Ngomong. Lho, mongko wong lanang sing kersa nyium tangane garwane. Pamane iki tanggap aku lanang. Kowe lanang aku. Aku lanang. Aku wedoke. Heeh, kowe tak cium tanganku tanganku ngene to. Terus kuwi ganjarane kaya mencium Hajar Aswad. Loh, mung ngambung. Piye lek le mung ngambung mau meneh meneh. Wah, Sukimin menang banyak aku yang menang iki wong tuwa ngambung tanganku nek ngene yo. Kudune kan aku. Ngene yo kudune. Ya, jeneng iki tanda ngabekti ngono ku ya Mbah. Lah sih. Kalau mongso Piyai Katungi membelai rambutnya seorang wanita. Oh ngono. Oh ya ganjaran. Ah durung tau we. Durung tau dibelai-belai. Oh isih urung tau. Durung, aku kan jomblo. Orang duwe pacar. Durung, jare bar macari aku. Sidopo ora saiki dikenake bar lanang po wedok. Pri gugu aku aja gelem to sak kowe kita. Lah ngopo soal e ning? Engko getun. Lah kok getun nyepelek kok aku ya tetak aku ya fungsi kok. Lah kok nongko mesti bingung are tak kapakke. Ngono kira es rasa belajar es mudeng dewi mengikuti alur ya lho. Sekendalu ndak Elisa. Sekendalu. Wingi bibar saking Sulawesi ta kadosipun? Nggih, pulang kampung. Oh, pulang kampung. Berapa hari? Sikawen ta patang lima ding lima hari limang patang. Dino limang dino limang dino limang dino limang dino kerong tahu to ngapa sing Sulawesi tak jane kono we melu rekoso tapi ora apa-apa lho gelem lho jare artis ternama lho apa nek artis ternama kita pareng mentang kalak terus ora gelem rekoso kleru gede artis nang cuma julukan tapi mau lah aku tuh gelem turun ke bawah ramung artis pejabat ya turun ke bawah. Oh iya punggawa projo turun ke bawah main ngerti aspirasi masyarakat sejati ini kaya ngopo. Oh iya pada kebiah-biah dagelan puluh yuta ya sah pas enak kenapa gue mau mendas ya orang kok langsung
kene iki mustakane. Momet mustakane. Lah iki tak nggo momen e. Kowe iki nek do omong suwe-suwe aku iki kesempatan tak nggo leren. Oh iya ya parah tau leren e. Mumet dase. Langsung ngene iki, enak banget. Enak banget dengkulmu melocot. Ndaski nggo kewan. Nek nganggo piyai sing umure luwih tuwa saka dhewe mustaka. Nek kanggo bayani ya sirah. Sirahmu kenapa, Mbak? Oh iya. Kok ndas? Mustaka. Tatarane ngono kuwi. Iya, mustaka. Mustaka. Penak ndas ya tapi. Loh, penak iki rung mesti apik. Oh, nek penak rung mesti. Lah rung mesti apik. Cara mono enak ya rung mesti becik. Cara mono mangan tumseng iki enak to. Ning rung mesti becik nggo kesehatan. Kolok-kolok itu. Oh iya ya. Ning nek ndas rung mah ketok anu ya bersahabat ngono ya ta ya. Ya kaya kancane dhewe to. Lah iya, lah kono. Ndasmu lho penak. Penak banget. Penak kaya kancane. Aku ki meh bener ke, kok malah kena awanget. Ndasmu lho, Des. Sing bener das yo iki. Das gimana? Pengalaman kemarin 5 hari di sana opo? Critakno. Aku ning kono ki melu lomba. Weh, tok juara. Oh, lombaku pituin ning kene pitulasan tapi hadiahe ra tak jupo. Lah hadiahe opo? Ya aku seneng. Ora maksudte hadiahe kan yo iki pitulasan tapi aku malah ning kene. Wingi ning kono aku melu lombane. Ngono nek kowe lomba ra, lombane sing wong wedok opo wong lanang? Aku. Weh, nek wong wedok biasane kan lomba masak. Apa-apa, kowe nek lanang kan panjat pinang. Ayo mesti ra iso iki kon panjat pinang. Aku ra iso. Aku nglebokke neker kae lho, ngono iki di anu. Hah? Sendok. Kowe nganu sah. Kowe biasane ra tau dipinang langsung dipanjat tok kowe. Heeh. Pak Senoke ngendika waton bener lho. Pengen. Kemayune lanange kemayune. Nek palu ki ya ana kaya ngono kuwi ra tata. Ono ya dolanan ngono kuwi engko dolanan. Apa lomba? Nek panjat pinang. Ki lho sing sing paling nyeneng ge iki. Apa? Apa bal-balan nganggo terong. Nah, kok ngene iki. Ya, rate. Ape banget kuwi. Dadi le nyamper ora nggo sikil. Ora, tapi ditandani terong e nek ke tengah ngene terus bal-balane ngene-ngene ra tengantekan. Aku gelem dadi teronge nek ngono. Kadhe teronge. Ra gembel to iki. Oh, salah. Caedan edan kok. Ayo, Mbak nuruti anu minangkane pamundutan. Pamundutan no. Ayo, Pak. Pak Lurah. Saking Pak Lurah. Apa pamundutan Banyuwangen gerajakan wae. Banyuwangen. Ya, dibawani. Pak Lurah ku yo seniman hebat kok yo. Matur kali Pak Lurah, Pak Lurah pun dipun pinangkani. Pak Lurah pamundutane pun dipun pinangkani. Pak Lurah kuwi sesebutane bahasa Indonesia kepala desa. Desa. Nggih, oh, Pak, dasipun desa menika kula ajeng minangkani. Aja dibasake. Pamundutan itu. Aja dibasake Jawa to, Sak? Kepalane. Ora kabeh iki iso dibasake ngono kuwi. Ora pare. Ya kepala desa ya kepala desa aja mbok aduh piye lek kene jelas kene. Pon desa ben ngarep ndasipun. Gusti aku Elisa aku gah ku nek aku katut. Katut ngopo? Didukani Pak Lurah ndak. Oh Mas Agus si piyai lembah mana paling meng aku agar ketemu garwane Pak Agus sih kok nyawang aku bercermin lho ayu banget kok aku nak bercermin alah kok kaya garwane Pak Agus apa ayu jenen tungkae tungkae ireng iki lho ki ora wijek wijek yo artis ki yo sing putih no lho sikile kaya asem aku iki nek artis nek bengis nek teng panggung yo nek iso tok bali yo angon wedhus oh iya yo angon wedhus yo blandong kayu yo nimpal etong ngeritani awean hari ya wong kuwi ponakane wedhus kabeh nek anggere Sukimin Bali ngono terus nang kandang dok le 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 le, le. Ponakane wedhus kabeh nek padha ya mok tangoni siji-siji ponakanmu. Ya ora, malah kono ngewangi ngopeni aku kok. Oh, nggo celengan. Nggo celengan. Ayo. Ayo. Nggih. Mambya
tok iki garapan anyar to prim biasane ra nggo ngene iki kok. Lah iya. Malah kok mengameng-ameng. Nek Jawa kono asine ngenten iki. Oh. Usah antara terus ana sing bengok. No suantara. Gale gale gale. Blung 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 blung. Oh iya. Ayo Wation ngono kuwi bareng ya. Oh. Ayo apa? Wation. Wation. Ya wadon maksud e. Nek kowe ya kangelan mosok ya ayo panci ngono. Ya, ya bener kok saya udah mau ke Elisa ki, ya bener kok ngapa kowe ndadak lara ati ki? Inna Allaha ma'a as-sabirin. Ngopo kowe ini? Ora apa-apa, kita kok pidak jempol karo kono. Kono ki. Ya wis jempol. Aku kapan pidak jempol rupak seno? Maksudnya kita wis kowe wis dokong kali kongku nek mimin munggah pokok dinteki. Ngono aku wis mudeng. Nek ora apa-apa aku wis wong sabar kok ora apa-apa. Aku wong sabar iki Gusti Allah kok kakek tempat tersendiri gua aku. Iya ra entek-entek. Bar gigi patiku. Apa gigi mati apa iki? Kowe men aku ndang cepet mati. Ora lah. Mula yo aja natoni atiku. Oh natoni apa? Padha-padha wedoke kok aja nyakiti. Ya iya kan. Wah. Ora kena ngono kuwi. Lek. Ayo. Aja kaya ngono lek. Eling kalau wedosmu lho nek ngomong. Padune Pak Sino ki pengin. Pengen tapi ora tau kelakon. Napa kula wakili pripun mengki terus kula wakili to wis singgal to. Lah terus kula templek ganjengan genti. Bejane Pak Sena ya. Napa? Dep-depane wong debok. Loh, aku ya gumun lho, piye iso golek duit, piye nyenengke wong akeh kok ora iso nyenengke atine dhewe. Lah piye to? Di depi piye cantik-cantik ngono ngedepi debok. Benda mati. Pijane iki sing kelaru kono apa piye to ora ora duwe haluan liya ngono lho. Yoga-yogae lho, ngedep sinden cantik-cantik. Aku tok depi sampean-sampean iki, lu ngedepi iki kok. Lah kok sampean? Lho, iki debok ning seger. Aku nek tak umpamake debok kisut e. Nesu meneh, nesu meneh. Jadi seniman ini orang kisut, gelinting, kropos, jumpo, jumpo. Apa komplit? Apa? Krepo, krepo, krepo. Ayo nak, wes men. Rasa ngupai ni gurem ceceker. Semen. Tak ewangi dok, apa pun dok. Ya, mangga mbak. Anu, tak ewangi dungu. Oh, iya. Gesut. Pianyo wangi apa lho Pak Sena? Apa-apa. Kae lah aku. Nek sampean iki ngomong. Oh, kagum-kagum kalian kula. Oh, kula niku pengin punya hasrat ingin memiliki. Apa? Punya hasrat ingin memiliki tidak hanya sekedar kagum. Iya, pengin hasrat ingin ngulek. Ada yang salah dengan gerakan tangan saya? Oh, mboten nape kok. Luwes ta? Kelingan pawe sore mau. Nang arep kula liwat sing nyandang ngunyuk mau ya ngono. Sing pentingnya aja lali iki lho kelek erung dicukur aja lali. Kena oyote ning kene kembange ning kene ngono kok le. Akar serabut kuwi. Lalan kidyo lalas angkar kang Haruan. Bali men. Kok rumangsaku saya kira ana pangkalan sing aman to. Saat atase ning panggung iki ana garukan kok. Iyalah. Mula duwe SIM. SIM ki apa? SIM apa? Surat izin mangkal. Surat izin mangkal. Adek rumangsaku minoritas ki semakin tersingkirkan to. Kula golek haluan liya. Gumunku siji lho. Apa? Kaya banci ki ra iso manak ning kok dur tukul. Mb
Mbok ora ngomong banci to pri? Lah apa? Padha-padha katane iki guna kaum minoritas. Oh iya, tipe kaum minoritas. Jadi tidak dilihat casingnya tapi kreativitasnya dan karya-karyanya. Ya, sebagai seniman. Nek dilihat casingnya, dilihat jenengnya, jenenge uang mesti arep elek terus. Wis lentek ing jagat apa ora mungkin nek ditundang ning nolo Gaten. Ya, bener. Tapi dilihat positifnya. Nek masalah sing hakim paling objektif ya Gusti Allah. Lah, ngomen endi kuwi layak masuk surga atau neraka ditimbang walaupun kecil kebaikannya ya bakal itu imbalan. Jadi menungso. Pokoke nek banci ki lelethek menungso mesti. Sing ngene-ngene iki dokoh karo banci ya oke. Lho, dijelaske lho kok ngene-ngene iki kita. Sing endi misale sapa misale? Ditanya ne pri. Ana wong tetek mesti ana wong tuku. Lho, nek ra ana wong tuku masa wong tetek sing bedhetet. Lho, oh sepi lho, sejeluk mesti ana sing tuku lho. Jangan hanya menyalahkan penjual, pembelinya ya disalahkan. Iya. Tuku tetek ki apa to? Tuku tetek apa? Lho iki contohe lho ngono lho. Kowe iki aja. Tuku tetek apa? Wah, tuku. Pas eno, tuku tetek apa? Wah, kowe iki senengane gawe masalah kok kowe. Gawe ukara sing aku marek tuku tetek ki apa ya? Tadi ku tuku panganan yang cedak tetek. Oh, tempat tetek itu tempat. Tempat tetek sepur. Oh, tempat kereta. Oh, kamu jualan di dekat kereta api. Anu, oh, nengep. Oh iya ya. Oh, ngono aku ndak mumet. Mula ngene ya, Pri, iki mau diweling karo Bapak panitia, Mbak Mimin tolong disampaikan. Uang ki kadang kala kleru nyawang uang liya. Wong kagak nganggo ngene-ngene itu tidak apik. Iku menurut manusia, kacamata manusia. Mula timbangane mung menurut kacamata manusia, menurut Gusti Kang Arya Jagat ngibadah sak becik-becike tumindak sak api-apike. Nek dadi wong Islam ya mung aja Islam KTP-ne tok, aja Islam abangane bener-bener nindakke minimal salat 5 waktu. Jos. Karena itu dilihat dari nek wong Islam ki di kebaikannya dilihat dari salatnya. Ora mantra-mantra. Oh ya weton pondok kok ya. Loh, kene ngerti. Weton pondok. Pondok ngendi, Mbak? Bersalin. Loh. Nih, nek niki dari aku sering menyampaikan kok Mbak anu Mbak Limbo, Pak Seno. Nggih. Mboten menyampaikan. Oh, Mimin karo Apri iki cetok kuwi neraka. Soale wong lanang dandan wedok. Saya mengkawi bahwa itu ada yang mengatakan tidak benar. Tapi nek untuk berkesenian tidak ada salahnya. Lah sing ngelokke kuwi apa panitia neraka karo surga apa piye? Lah iya, aku kan wong aku telpone swargane duwe kok. Ya iki. Piye telpone piro? Loro. Loro, papat, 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 telu, papat. Artine piye, Glek? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Wah. Lagune eneng. Yo no. Piye? Piye? Dipikir-pikir, aja mung dipikir-pikir. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat limang waktu, kuwi kewajibanmu. Bukti tanda syukur mring Gustine. Subuh wayah esok aja dipikir ngantuk. Luhur lek. Luhur ngayah awan senadyan akeh gawean. Asar ngasar. Asar wayah sore ayo eling Gustine. Marip teko. Wayah marip teko wektune mung sedelo. Ngisak wayah wangi wiritan aja lali. Ewer ambyar. Yo ora gatukane wong eling-eling ibadah kok. Ya ya ya. Lali yo. Dadi kuwi mau ngono salat. Ya jumbuh karo agama sing diyakini. Sing Islam ya semono uga, sing Hindu, sing Buddha, sing Kristen, sing Katolik, sing Konghucu, bahkan aliran kepercayaan pun diakui yang jumlahnya puluhan yang ada di Indonesia. Ning aku ning omah salat ki didugang mbokku ki lho. Lah piye ta wong salat kok didugang? Lah aku nggo ruko. Kok mburi dugang lenangan. Lho nek urusan akidah, urusan agama kuwi aja dicampur karo kaya ngono kuwi. Aturane wis dhewe. Lah rumahku aku kok cantik men nganggo rukuh. Lho nek kowe golek duit ngene ora apa-apa, nek ibadah ya kembali ya. Tetep kelas kaya ngene lho, mbokku kok mburi. Lenangan. Oh alah. Gagas Sapri pusing aku. Ya no Elisa. Ayo Mbak. Belah yang
ngombe sike. Bayu. Yo ngelak kok yo. Kulino dilonggoe kok yo dadak gelas kira jan. 43 kok yo. Takut dehidrasi. Kekurangan cairan. Lah. Wah, kaya nek barpek dami kae yo ngono kuwi. Ting ngombe. Cari wedok sing apik ning ngombe. Tipis-tipis ae. Anggere wis bar golek ramban terus lu ngombe ngono kuwi. Ngombe le. Aku kejobone ana banyu pancen mentil karo wedhuse iki. Gila nih. Kesanget lah. Kok ya kesangetan kok le. Jenenge wong dehidrasi kok. Langsung dari sumbernya ya le. Lah, malah rung terkontaminasi apa-apa. Lah kok wedhuse malah anu no iso muni no. Le keri le. Apri iki le praktekke karo sikile dikederke ya. Apri kok ngomongku jeneng semangsan kok aku tok mentahke terus. Lah piye to lho kowe iki jenenge kok dehidrasi. Wong menungso kok mentil langsung ning wedhus iki ya. Lah saking kowe iki. Yo. Ayo Dik. Aja takon suka senengnya. Apa e? Burung ndang diangkat ayo. Yo yo yo. Alian wis kebak. Kok sik yo Mbak ayo detek sik ning kono detek jarene detek. Alian kebak wis kebak alian. Beda meneh wis kebak meneh. Weteng puting slemet iki. Dana endia kumeliare Kumeliareng Taman Sari Nuswan Toro Yo, mangga gerajakan, yo. Kerajaan Banyuwangi.
Dehidrasi Pak Seno. Ngombele. Sampun nggih, Pak, Mbak. Iya. Piye, Le? Piye kahananmu? Tumrape ngaku pribadi. Heeh. Nek nyambut gawe kok nganti rung metu keringete. Cara mana makan gaji buta. Lah kuwi blas. Alung duite tak balekke. Rung metu blas ki? Heh? Rung metu blas ki? Rung metu to. Ya nek no sing gumyak meneh apa kono, Mas? Kenteng gumyak meneh. Pak Sino Nugroho wayangane hebat. Regeng gayeng sabetane jasa kurang regengne ayo sapa nek yo. Ora sik to. Pak terus blas iki kok terus blas itu. Langsung mentel ngono, Pak. Ora sampean kene joget ora padha kancane kok mempeng ra jamak-jamak. Gerak tari niku benten-benten. Nek ya nut wirama. Nek Solo kan ngene. Le. Ya jek. Ulap-ulap nek jek kan kaya putus-putus. Tek. Iku cara Banyuwangi. Lah nek Klaten? Heh? Klaten. Tunggu brok ngene langsung. Ternyata nyanyi sambil menari itu susah. Mula jangan meremehkan penari latar atau apapun semua wis dua porsi ini dua-dua Allah. Lah kowe iso nari. Kulo tak cukup ke parisesmu metu kabeh kulo. Kulo tak leren 3 menit sik men, Pak. Lah ngapa lho? Kene wis teges kok nyambut gawe kok setengah-setengah totalitas rumah saku kok. Profesional. Nah, kok lugah lungguh ae. Oke dagelan mati lho, priku nek ngantek anu kulo jono kulo tak lambekan 3 menit. Tak ambekan 3 menit ra itu kowe. Eh, mati karo urip kuwi gumantung sing gawe. Lah kene kan yo nek apa bisa diudipe carane ra nggih? Saget. Nah iya. Mula ya mula. Nek ya anu nduk iki nderek prihatin sedulure dhewe kadang dagelan Mas Mangga Garing Solo 3-4 hari yang lalu kapunut dening Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi entuk swarga jati ya nduk. Mula pati urip iki menungsa ora ngerti. Ana sing wis tuwa rung dipundhut, wis lara-lara rung dipundhut, ning bocah beger sehat dipundhut marang Allah Subhanahu wa taala. Ya no. Men ora kaget, men kudu siap, kula kudu duwe sangune mati ki apa? Sangune apa to? Tumindak kebecikan raketang sithik kudu tumindak kebecikan. Dadi hablu minallah kecandak, hablu minanas ya kecekel. Golek donya nggo sangu akhirat. Ya iki lho sing marai sampean larang ki ning kene iki lho. Sih. Lah niki kondang larang kok. Lah larang. Larangane agama. Piye? Piye kok serba salah. Ini gak utara dihalus-halus kayak dirembuk main isoh ditompo penak kok malah dimentah gitu. Sut kayak gini sih sut. Kulo nyon metu rong menit iki mah, telung menit, rong menit. Arep apa? Laran cek ambegan. Ya men diselani. Nggih, sinten niku? Ana pesenan saking Mbah Wahono. Nggih, Mbah Wahono. Kirim lagu kagem Pak Ketua Panitia, Pak sinten wae, Pak? Pak
Kornos. Nggih to, Pak? Kornos, nggih. Nggih, Bapak. Ingkang tindak dhateng kubu kula matur sumuhun, Bapak. Wis ngantek dipini wis entek, Pak, pun lali dhisik dipi apa ora lali aku ngantek. Kok terus lali? Gandeng kula lali memang buntu meleh, Pak. Ndak kula wis 8 sasi kepungkur kok. Wis tak tuku semen dadi kamar mandi. Oh ngaku rono kamar mandi sih gede kok. Lah langgir ya ini kesannya pun kulo rehab. Setiap kamar itu kamar mandi dalam. Neng tidur di luar. Penting kamar mandi dalam kok. Penting aku tak niatnya tidur di luar apa kok. Prihatin kok. Kupon ya. Ayo Tin, genti nanti. Ya. Sesideman ki kirimane Pak Waono kagem Pak Kornos. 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 Asmane angil. Kalau mau Ibu Wakil Bupati ugi kepareng rawuh. Lajeng putra rayi dalem ugi. Rayi dalem nggih kalau wau nggih. Kula streaming saking griya kalau wau. Pak Sena piyai nggih tambah bergas. Nggih. Iki lho Mbak Tatin wis neng kene iki lho. Lah aku ngalem Mbak Tatin nggo apa? Ora tau ngejak aku kok. Lah karepmu piye? Pak Sena lah kalau mongso ora ketang kilap sok ngejak. Lah aku pengen ngejak, pengen melu aku. Bojomu ae. Kok terus bojone iki? Kok bojoku lho. Lah kok nggo apa? Galak kok Banaspati ngono wae. Lah aku kan galak karo ora iki ndelok wonge, ndelok mungsuhe ngono lho. Nek kaya aku apa Pak layak untuk diperlakukan seperti itu? Layak. Layak sekali. Loh. Tujuanku wong pengenteng-enteng Tatin kowe bengi wis sinden wis rekoso, mulih ngopeni anak. Lho, nek aku ngancani turu bojomu ora kleru nggo ngenteng-enteng iki gaweanmu. Cih, nek ora tresno lho, ora tok jaluk. Kowe rasah nembung, kowe wis kesel sinden sungi betetet lungguh. Mulai jek engko ngopeni anak, ngeterke anak sekolah, lumrah tangga. Engko nek bojomu sak wayah njaluk, kowe jek kesel meneh, lha ra tak ewangi karepmu ngono. Lah nek aku mah ra apa-apa, Tin. Ra apa-apa. Ra apa-apa. Bojomu bingung goleki wis ta ya. Goleki napa? Dalane buntu. Tur bojomu ku mesti entuk aku bangga. Lah kok kene? Lah malah bojomu ki tak bayar tok. Kok makwale iki piye to kowe iki? Ya ra entukno. Mas Tulus sing ditandelik ta? Ra ono. Ra ono. Lha ngopo? Ana aku mbok goleki aku wae. Ora. Lah piye to? Ya wis kaya ngono nyawang serem. Ya ora ngono iki kok serem. Tapi Mbak Tatin sebenarnya baik, cuman wonge ya kadang kala polatane ra popo. Ra upane. Kok ndak tau kirik-kirik ngopo? Polatane ngono kamera. Jenengan iki karo wong tuwa kok ngene iki kirik piye to? Kirik-kirik iki mesti ngene lho. Oh, tak kira kirine sakmono mosok ya kirik. Lah apa? Apa? Kirik-kirik cilik. Ya nek iki gedhe tuwa terus jenenge Herder. Ora Herder. Ayo nok, kake nok, heeh. Nggih. Sira ketemu sliramu wong ayu. Pripun Kang Mas? Ya aku sok nonton sliramu ning nek diceluk Kang Mas ki ya sing gagah. Aku kadang ngelosok meranggul seliramu pentas ono TVRI Ngayu Jakarta ono acara Pangkur Jenggling. Aku katon keseng semalang seliramu Ngayu. Napa inci to Kang Mas? Lambiku iki jumbuh karo atiku Ngayu. Napa inci? Keng napa Kang Mas? Kaya kajugrugan wukir sari kak roban segoro madu. Datan bisa linukis dining tulis rini ko dining ukoro. Wah. Kasunyatan nek ngene iki busine mletik. Napa duwe busi to? Yalah. Busine iki ngupil kae kok. Lah dicuruk jare diundang Kakang Mas. Monggo wong ayu sesi deman. Nggih. Sesi deman iku basane keren. Mentereng selingkuh. Delik-delikan. Delik-delikan utawa affair. Affair ya apa? Melakukan tindakan di luar pasangannya lah ngono kuwi yeah. Diperjelas sesi deman iki lho tapi setiap lagu niku mboten kok kudu ape Mbak Mimi tapi niki juga dimidhangetke dienggo cekaca benggala aja ditiru ngemutaken nggih menika ya ayo nak wiwitane Kang olah bu
Kiki Kang Mas itu oh, iya. Ana. Ayo duet, monggo duet Kang Mas. Soan menyang kutha gedhe. Begagah ya lanang kok ya. Ya iki aja dinggahke ora iso megagah. Bendoro terus kayung yon. Lek golek sopir truk mau bengi lho Lek. Sopir truk piye urung bayar kok. Iki agak mencari kesempatan kok jenengan. Gak gawe lho April kok iki sing aku iki aku rapi-rapindo lho Pri. Lah piye to? Golek rombongan liya kono. Lah kok nesu meneh. Kang Mas, ampun duka to Kang Mas. Iki abdi iki sesuk pecaten bae iki. Lah pripun to? Rupane ayu ning urang tata. Ketibal aku. Biyong mbok kowe meneng kok dhisik nek lagi. Gak nyuwun pangapunten, keceplosan. Sale mau ndalu bare eksekusi teng dhuwur bak. Mikira yo pripun darane tenane iki di live streaming kok. Nek kuwi yo tenan apa ora? Ora darani aku ki nyang nang dhuwur bak trek. Omonganmu lho. Lah apa ora? Nang galengan kok. Oh, berarti dadi manuk ancel galeng mau. Mergo diancel. Ayo, setiap galengan di nganu ngono malu. Bacut mau wong ayu. Men aku sanjo sengsem marang seliramu. Senajan seliramu bocah saka Karang Pradesan ning isih gawe rojah-rajih rasane ngatiku. Slendang kuning kang saking. Kang Mas, kok menika astanipun panjenengan kok kados mekaten? Iki wong lanang sing gelem sengkut makarya, ora mung adol bagus. Ning iso dadi guru laki sejati. Oh, wong lanang sing bagus ki wong lanang sing tresno marang garwane, bekti marang wong tuane, srawung marang sepadane aja lali ngibadah. Oh nggih Kang Mas. Besok yen kowe kelakon garbini pengen di anak piro wong. Kula manut panjenengan mawon. Oh manut le ngetengi. Gusti Putri, piye biyung Mbak? Pertanyaane setunggal. Napa? Lah niku ki iso ora. Sakit nama mboten ta? Dicoba luwih dhisik wong ayu. Buat anak kok coba. Nami mboten sakit terus kula kedah pripun? Rezeki putraku ya rezeki saka Gusti Kang Akarya Jagat. Yen pinaringan amanah putra ya diopeni kanthi sak apik-apike. Ning wondine ora awek dhewe sedulur kuwi ponakan iso dianggep putra. Bocah-bocah terlantar kaya anake dhewe sing bisa menjadi tanggung jawab awake dhewe. Jangan menutup mata dengan keadaan sekitar wong ayu. Nek mripate belekan. Piye biyung ben? Maksudnya jangan menutup mata kini ono bocah yatim piatu, janda terlantar, waria terlantar, ini dupeni waria terlantar, anu janda terlantar. Ayo nak. Kang sakit. Astamu wong ayu. Kleru deh, gue jadi sing lanang gue sing itu. Piye toh? Niki roman lho Pak, rasa Mary lho roman iki. Oh, drama ning pepanggungan. Iki aku jane ya wegah iki ning gandeng nang panggung ya rapopo. Rapopo critane aku mung critane. Ora aja ngemek-ngemek tenan ya. Ora ngomong. Aku yo aku mampune seminggu pisan kok. No. Ning ketok dina iki pas mampu. Sing acting ayo actinge piye? Kang saking wuke. Wanudya tanpa cocot ya. Anu cacat cacat Mas. Wong wadon tanpa cacat. Rikma ngemak ngembang bakung. Nggih. Gulung olan-olan. Wong wis nembang kit mau kok tanpa cocot. Ajake katarek iki. Tanpa cacat. Tenekit momeng. Kleru Kang Mas, sing gedhe pangapuramu. Kok Kang Mas? Oh, kok gesut. Kang Mas itu diajeng, Kang Mas Kang Kleru diajeng. Oh iji Kang Mas. Ayo enggal manjing ing pagulingan bobok wong ayu. Mangke riyen to Kang Mas menika dereng rampung. Aku selak gatel. Halah yuk, gawean lawas kaya katut ing panggung. Sesuk tak tukoke salep 88. Nggo nyalep apa?
Mbak. Apa? Aku ngerti kok dia gak ngerti jenenge. Kukurna kulit durian ae. Banget-banget temen nungso kok. Gage wong ayu. Suara kurang premana ning wasis ngungrum. Senadyan to ing jaba kono akeh wanudya kang endah sulista ing warna, namung ya mung sawiji kowe kang dadi tak tresnani wong ayu. Napa injih to Kang Mas? Muga-muga jumbuh marang rasaku ya wong ayu. Mati dalem aku. Matine ya ora ngono lanang kok. Oh, Allah, itu mati iki priye? Mati lah piye wis tau mati urung? Urung tau. Ketane bendina mati. Heeh. Ate diceritake. Mbok diuripke. Piye leng uripke? Digecek apa dipiyekke? Wong iki jajal wis tak dimuk barang ya ora gelem urip. Piye ora mati wong ayu? Lah pripun? Lemah sahwat. Pak to dicetakke iki. Sukimen. Aku dina kok kumat to, Pri? Aku wis tak anti-anti kok. Ketoke nek campur aku kumat nggih. Ayo no, yeah. Bagi wis. Monggo Kang Mas panjenengan remien to. Suara kurang permono ning wasis ngungruh. Wonten menapa nipun Kang Mas? Elek. Kang Mas mbok wedhusipun ingkang mbok dipateni dhisik ta ya. Ya wis ben kuwi iri marang aku lan slemu Kang nembe wae andun katresnan wong ayu. Napa iki? Kewan kuwi ya duwe rasa kok, duwe rasa. Ya duwe birahi. Oh, ning mboten duwe. Iki wedhus wedok to? Are coba go, are golek ana weduse lanang coba sing. Diajeng apri. Dalem Kang. Kene kene gak kene cahayu. Iki mau wedhus wedok. Nggih, niki wedhus wedok sing. Iya kok kaya ngene. Matur sembah nuwun Kang Mas. Ora sah umi-umi lho. Gak pengen piye? Pas aku peran wedok mau kok ora disik-isik kaya ngono. Kowe iki sik tak isik-isik apa piye? Aku lanang wong. Aku terus piye? Rumangsaku nek Pak Seno karo Apri kok menikmati ngono to sajake bedane apa? Ngono kowe iki dadi lanang iki ya lanang. Oh iya lanang. Ora salah e sampeyan nek metu brengose tok foto. Kula iki seneng pas kemarin kalau wingi wulan siam kan sebulan full enggak dandan to niku. Dan brengos ngono. Masuk Imin ganteng. Mau dong anu diimami sama kamu. Kayak ngono-ngono kuwi. Aku ya oh, aku jan ya pengen ning ora mampu aku. Poso-poso brengose kandel. Krungu suara mercon. Ah. Ya lucu iki. Wih. Lah piye lho? Gak roman kok. Mrene ngantek calon garwa aku ki terus kegodho omonganmu sing ra prayu. Kok kira ngantek mundur teratur rak ya. Sing gelo ya Kang Mas. Ya ngono kuwi ya dijembuke prejengane njeret. Tiwas, tiwas le mlaku gleleng ya Mbak ya. Tiwas digagak-gagak. Tuer. Ampe lu ki aku nek guyu, nek weruh iso guyu aku. Ora ngono ya, kepledesan sakit. Sakit. Ayo nak, pusing. Anggung gromarang pendara. Tiah selestia pijer ngincangake halis. Mbak Tati. Apa? Kowe mbabar wirangku. Apa? Yo ora. Masalah pribadi jangan kebawa ke publik. Aku iki sak ngalam donya lho mirsani live streaming. Ngomong karo Mbak Ayu. Masuki men ki nek ning omah ki ya pancen ketok gagah tenan. Lah critakno kaya ngono. Terus ning omah ki rak soene nek esuk kae sarungan terus porotan terus ngro udut ngono kae. Nah, dirurui tanggane Lek Bin. Yo Lek. Ngono kuwi. Nah, lah yo critakno sing kuwi nang tenan kok lho. Kalau keblodosan mertua, aduh, ngono kuwi ora ono. Terus piye? Aku ngono kok kuwi kok. Ayo no, entekno no.
nggih. Terus-terus no sesideman. Love.
Tatin. Ya. Kurang afdol, kurang komplit. Nek apa bintang tamu dua ini? Ya. Dua apa jenenge dua wanita. Ladies ini. Dua pancali. Dua pancali ini digabungkan dengan bintang film kartun kita, SpongeBob. Tararareret. Tere blum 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 blum. Ayo yu. Wah. Senengane dol gawe dolanan wong tuwa malah. Adik sekolahnya TKA apa TKB? nyepelekke lho. PAUD. Oh, PAUD. Masih batik. Kok aku ngopo? Ora apa-apa. Masuk PAUD lho. Anu e. Taman kawak-kawak. Iki netizen ki sing bakal mbiji. Streaminger-streaminger iki bakal mbiji. Wah, Mbak Amin, Mbak Pipri, Mbak Mbak Apri, Mbak Amin, Mbak Apri, nek diduetke Buplas juga bagus. Oh, Mbak Amin, Mbak Pipi. Iya. Ada sinergi, sinergi. Saya tua, saya tua, saya tukul punuk eta mah. Di. Kuwi mburi kuwi. Oh, prabote double papat to, Lek. Heeh. Nek pengen ngilangke lemak piye to, Pri? Bu Praski minum sunlight. Yo ora lemake sing ilang. Lah bablas kok yo kuwi. Lah kae nggon iklan kae jare menghilangkan lemak ngono. Nek cangkemku mlumpluk. Kon mangan sunlight. Atos ya ning. Bancine atos. Syukur mundah wae Pak Arti kok Mas menganiaya. Menganiaya hamba kowe mau san. Niku. Ayo kowe. Ngaturakan menapa menika? Ngatur apa yu? Ambuh apa? Loh. Tapi jangan ditarik kok yu. Apa ya? Bu Pras TV napa? Napa nggih Mbak Mimin? Liwong. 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 Wah iya. Main meriah. Iya. Ya kaya sing seneng liwong kok. Iya. Ayo, main iso juget kaya unek megal-megal apa ya Pras TV? Nah gitu. Kaya mentok. Iya. Jadi liwong atiku. Wes, main olahraga. Yo, ya iso pokoke nek olahraga sepanjang umur, Pras. Yo. Kami atine seneng. Panjang umur kan panjang badane. Panjang anune. As. Maksudnya. Panjang harapannya ke depan ya, Bu. Cah nekat ya. Kalih cincin lho, Bu. Yeah, kalih cincin. Aku nek ketok. Sedekah. Ya, mangga, ya. Dadi liwong atiku. Persaudaraan betul nggak? Kau orang persaudaraan. Ayo Mbak Mimin dijengkingi mah. Oh pergi. Kau kau tahu ngerti? Tahu ngerti apa? Ayo nak. Sabdo. Sabdo pemberi. Yeah.
Sendol jawet. Apa? Apa? Apa ora? Ora. Wis. Kowe poso apa-apa ora apik kok. Apike nek mung jingkrung kae. Terus diglepungi digoreng. Kaya urang. Ya. Enggak, Bu. Bu sapa? Bu Pratiwi ngoten lho, masak bulu. Apa ya, Dik? Ah karepe moh tuwa niku. Menolak tuwa. Bulus ngono wae. Mengkari nduri kaya wajan wis wangun, Bang. Ampun ngoten niku kok kok bulus. Bubrah. Kura-kura ninja. Nek kene iki kaya wajan martabak kae. Terus silek tas iki kan mlebu metu. Masak kura-kura ninja. Ampun ngoten niku kok ngono kok. Kula terima kasih. Lah ya jenenge iki sindian wit panjenengan ajar. Lah wit ajar mayang perlu didampi kok kura-kura ninja. Apa? Liliput. Kok tuwa mbok garap banci tuwa ya kurang ajar. Pahit. Iyalah kleru meneh. Yo. Wis kok kayang ngene lho Lek. Ngapa sampean kok udah aduh? Lah dikayange Bu Prastiwi malah lah yo. Piye iki lek golek iyang? Malah ra iso ya. Ning nek kulino sesuk ya iso. Ih. Ayo wis piye? Tiga makhluk awur-awuran. Iya. Sabtu berhai. Alah, mungkin nek kesogok iki lho, Bu, njenengan iki kok kesogok yo malah penak. Oh, alah. Sing kurang ngajar pengrawite iki. Disesuke nganti Prastiwine golek gaya bingung antuk. Wis saiki? Wis. Halo, Bos. Iya, siap. Cetil kaya lho. Kok agak ngerti sak niki to penyanyi iki? Mbok saya sugih saya cetil lho. Lah, kudune saya sugih rak saya. Ya ini lomo kudune. Ora, saya plitung. Plitung. mang colong apa ngono kuwi nek ora alus ra iso. Pritung kok plitung. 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 Hitungane memet ngono maksude. Oh, kok plitung. Plitung ki artine ki pelitur hitung ngono. Ora ya sing jeneng basa Jawa ki ya pritung. Pritung ki hitungan ngono kok. Lah, hitungan plitung. Plitung. Kulo sing cendhek ora meng awake ilate barang. Pritung. Ku peras. Eh,
Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Matur iki kula. Ya meh jam tunggal kirang malah. Matur dumateng sedaya warga ing Nolo Gaten mriki Bapak Panitia, matur sembah nuwun kula kalian di Apri sampun dipun keperangaken silaturahim wonten Nolo Gaten mriki. Mugi-mugi acara pengetan dinten kamardikanmu mboten namung kandhek ing seremonial kemawon nanging makna utawa esensi dari kemerdekaan menika kula panjenengan kedah ngisi kanthi sak-saenipun. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Tang samar mamareng sokmo, sinuk maya winayo enga, sebesu mimpen telenging kalbu, pambu kaning.